do ko cho no le bring go re ne le pripun pak terus no anggonmu nguti kawro basa sastra lan aksara le mbok menawa iki dadi pestiku yo mung kuwi olehku nyang kowe ampun ngoten to pak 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 kok merinding ya? Ra kaya biasane. Ana apa-apa ki? Berarti gur perasaanku wae iki. Ya keten kok Ratri dereng wangsul nggih. Paling yo mampir nggone kancane to, Bu. Kulo nuwun. Pak Karto. Pak Imen. Ratri. Loh, kok Ratri kaya ngene? Anu, Pak. Wes, ayo gek digowo mlebu. Kurake ngamben kene, Min. Kene ngopo to, Min? Kene. Duh, anakku. Kene, Nduk. Iki mah lara-larae kepiye to, Min? Ngeten, Pak. Sonten wau kula niku teng pancuran Kedung Tumpak. Malah manggi Ratri pun kanan kados ngeten. Syukur no nek wis pulih. Bapak kuatir. Mak, Ratri. Pak. Coba mbak periksa nih Ratri niku. Kados sih mboten kaya biasa nih. Men. Pripun niki, Pak? Ngeten mawon, Pak. Nggo dibeto teng ngene Mbah Dukun Sapar. Kadose Ratri niki kepanjangan gendruwo. Bayi. Gendruwo. Wanun. Mbak. Monggo. Rebet. Ayo, Nok. Pergi. Pergi. Niki kenging napa niki? Lho, kudune sing takone ku kula. Ratri niki kenging napa? Ku malah kuwale. Nggih. Mang tambani, Mbah. Mbah. Yo. Iki nek nurut sawanganku bocah ki keneng sawah. Pun gede kok kenging sawan to, Mbah? Hus. Sabar ya. Sing luwih ngerti ki aku. Wis ditangani Simbah ndang. Wis. Saiki do metu kono wae. Do metu. Aku tak ngetokke kadedayanku kanggo ngusadani bocah iki. Nggih, Mbah. Kok nek krungu swara apa-apa ora sah do gatekke. Kuwi pertanda nek aku ngusadani anakmu. Yo. Kuwi nek wis rampung tak kon mlebu kowe doan. Kowe barang metu. Oh, nggih.
Teng pundi, Mbah? Wis kono wae. Kono wae. Oh, nggih. Heeh. Nggih. Aja do gemerah. Aja do injan-injen. Nggih. Bar. Nggih, Mbah. Manuta ya, Nak. Tak tambani. Sedilik. Iki bocah kok meneng wae to iki iki. Oke kurang kebak. Ora apa-apa. Sikile di selonjurke. Eh, anut ya. Nah, apet enom aku. Ini gini, turu gini. Konten apa, Pak? Aku yo ora ngerti, Bune. Piye, Min? Nggo mlebet mawon. Yo ayo. Waduh. Kancingan, Pak. Dikancing niki. Lah ning wau welinge Simbah, nek dereng rampung dereng angsal mlebet lho. Lah ning iki kepepet. Didobrak kowe, Min. Oh, nggih. Ratri, Ratri, Min. Diwangi, Min. Ratri. Ratri. Iki Niki pripun to, Mbah? Iki bocah iki ra keneng-keneng. Niki anakmu iki dasar edan. Pokoke kula ngertine anak kula niki mari, Mbah. Ora, ora. Ora. Iki kudu garapanku iki. Lah terus betul teng pundi niki, Mbah? Wis sembuh tak karepmu. Ayo ora ngerti. Sek sek sek. Gowonen neng gone Pringgo. Pringgo omahe kidul dalan. Cedhak wit randualas. Lah napa Mbah Pringgo, Pak Pringgo niku madeg dukun to, Mbah? Anggere gawarana ya. Ya ta, Min? Nggih. Nggih, nggih. Nah. Sik gawarana. Oh, nggih nek ngaten, Mbah. Ayo, Bu. Nggih, Pak. Ayo, Nok. Meneng kene bae. Pai Min merek kene. Ijik duwe urusan karo. Ayo. Kulo kan pripun, Mbah? Anu, Min. Menyan ku ki entek. Tulung ora tukokno menyan sik. Lah, artone pundi? Halah nganggo duitmu sik, Min. Waduh. Lah ciloko. Wis gek kono mangkat, Min. Eman-eman bocah urung nganti dikalapke malah miloro. Ini sing penting slamet. Lah, titen ana. Mungsuhku si Pringgo mesti bakal ciloko. Pripun, Mbah? Sekedhep. Aku wis ngerti. Pripun, Mbah? Ratri iki kepanjingan jin setan ingkang mapan wonten ing pancuran Kedung Tumpak. Duh, Gusti. Terus dos pundi, Mbah? Monggo sak menika sami nuwun dumateng Gusti supados Ratri enggal eling kados wingi uni. Nggih, Mbah. Ratri, eling ngono.
niki, Mbah. Pak, Bu. Namung setunggal sarono ingkang saged njalari putranipun saged pulih jati uni-uni. Napa niku, Mbah? Naming setunggal. Nggih menika caraka bali ya caraka wali. Ngono mau critane. Dadi sastra lan aksara kuwi duweni perbawa kang gedhe sing bisa kanggo srana ngudari pepeteng tumraping manungsa le. Oh, moten to, Pak. Lah kaline niku angker to, Pak. Yo. Gawat keliwat-liwat nganti sprene. Lah bapak ngalami lelakon kuwi nganti kowe gedhe musemene iki lelakon kuwi ora bisa tak lalekke. Lah terus sing jenengan tambani niku mari napa mboten, Pak? Oh, lah nek kuwi critane ngene. Ngerajut busana nang man-man soko roro tukul soko niat boho bayu sejati kakangga go guru sejati sing niku momo madep man-man mbah mrimrilah nyo nyoto tantan momo yo yakin marang sam-sam tak gigi jo cungguwe kau lapas do duwur wekasan ni ndek tumindak kakang po papan kakang tantang blab lo lir handoyo pas-pasan jajan wo wujud ana tantang kena kiniro so sipat ingsun handu to tatas tutus titis titilan do dumadining zat kang tantang winangan kok karasane ingsun memayu ning bawah roro rasane ingsun handulu sih roso co cip tomen cip tomen no nur condoro gak condoro warlas tatan condoro ho no wawin suci condoro. Geng ampun nih, Pak. Iya gumen tau weh gumun, wong Jawa kuwi ampuh le. Mbak kula diwarai, Pak. Kula nggih pengin ngerti tegese. Kula ya pengin sekti saged tetulung tiyang sanes. Pinter anak iki, dasare bagus. Ibu. Oh, bone.